Kau bagaikan rahmat. Asik. Halo Mas Dedi. Kau bagaikan rahwana. Oh, Mas. Sip. Sijine mung rika nang ati nisa selawase sing YouTube itu kayak nyanyi nih. Iya. Sijine mung rika nang ati nisa selawase. Luar biasa. Come on. Ini Mas, yang dhuwur pisan aja ning ngisor. Mangke mboten cukup, Mas. Cukup. Cukup. Aku lagi iki lho men ning gone Pak Suwito kaya ngontrak rasane. Cukup lah. Selamat malam Mas Demi. Malam juga. Oh, kakak kelas saya ini. Oh iya, Kak. Bagaimana kabarnya Mas Demi? Alhamdulillah saya. Perjalanan berapa tahun? Berapa jam? 9 jam. Alhamdulillah. Tetap fit, tepat semangat nggih, Mas. Alhamdulillah, insyaallah. Ya, kula niki ler saestu. Kula penggemar jenengan. Wah iki. Sing kula gumun ini nadane jenengan kok saged tuwinggi niku lho pripun? Pelatihannya napa? Enggak paham aku yo. Lah, sik, ngomong penggemar tenan. Iya. Iya, berarti salah satu lagune kudu ngerti apa? Alah sing ngono. Iki sing pencipta ayang-ayang. Iya kuwi ta sing Ayang-ayang budulmu amblek kok ora ayang-ayang kok. Nggih, Mas Demi nggih. Nggih. Alhamdulillah. Sering direke wayangan nggih jenengan? Alhamdulillah sering. Alhamdulillah. Tapi kita sih apa ya karane? Kikuh Mas ya. Wah, mboten napa-napa. Los. Napa malih dalange Pak niki. Nggih. Pripun niku Pak E? Wah, los niku. Los. Iki kadang limbuan sampai jam sekawan nggih Pak niki. Oh Nggih. Los. Sik ta sik jenengan nggih terus ta. Nggih Nek pripun? liburan ngantos jam sekawan jenengan nggih direk jam sekawan. Nggih. Melok tok wis melok tok. Tapi jane nanggap napa nyiksa ya ngoten. Jenengan paring donga napa kagem temantane? Nggih, buat mempelai berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Pak Wito ndang tiga ini putu. Cocok niku. Iya no, putu. Jenenge mawon kon mantu. Iyalah. Diman-eman kon gawe putu. Nah, mantu. kudu dirungokne iku mantene. Kados mantan lanang Mas Awi, saniki sampean dadi kepala keluarga. Mas Sam. Mas Sam Awi wis dadi kepala keluarga, sampean kudu sing sembodo karo bojone. Sembodo kuwi kudu apa sing dijaluk bojone sampean turutono. Sesuk ndang dijak ning gone pasar. Tukono Mas, belang kalung 7 kilo. Sembodo Mas. Dadi wong lanang ngono ya. Dadi wong lanang kudu ngono. Waduh. Pengen motor, tukono motor Mas. Pengen mobil, tukono mobil. Omonganmu lha sing ra gablek piye terusan? Tuku apa gelang? Duwe apa? Utang Bang. Nyuwun sewu Mas Demi, kula pengen Nggih. ras kedhi mawon swanten jenengan. Sing napa niku? Bebas. Begadang Mas, begadang. Kok begadang. Lagunya apa to? Mas Demi kok begadang iki piye to? Ral kedhi Mas, ral mawon. Mangke kersane kula sing nyonto. Kanggo riko ae Mas yo. Batu jenengan kula terus niki. Bertiga Mas kolaborasi. Oke, siap. Suarane rada agor iki Mas. Mboten masalah.
sepenak jenengan. Sijine mung rika nang ati nisa selawase Sing YouTube itu. kula ki nate lho ningali jenengan berdua itu di YouTube. Iya bener. Ngapusi. Tenan saestu nate kula. Sing ngene lho, waktu iku pokoke Iya, nek gak salah modele Arab-Arab ngono lho Mas sampean. Arep-arepan. Nah, ngono iku. Insyaallah. Saiki kowe buktekno kados Mas Demi. Iya. Siji. Ayo. Siji loro telu. Ya apa lho kok siji loro telu. Apal. Kayak Mas Demi lho, baleni sik Mas Demi. Kalah tuh kene YouTube apa? Kowe iki jangan ngisin-ngisinkan. Kamu harus mampu untuk melawan Mas Demi. Iya. Kayak nyanyi nih. Iya. Sijine mung rika ning ati nison selawase. Luar biasa. Terus ke jalan Kasih. Kasih terus sih Mas. Terusin dulu. Terus Monggo. Mboten nek jenengan mawon lah kok. Pak jenengan mentul mawon ta, Pak? Loh, aku ingin ngematne. Aku ingin ngematne iki lho. Mobile lambene komet iki lho. Oh, Pak Bagong ora ngendikan apa-apa kok mbok salahne iki nyapa lho. Cengkok Banyuwangi Nah. itu beda dengan yang lain. Iya. Yang sewu. Lalu cengkok Banyuwangi yang lain pengen ngerti ndak? Piye? Sing sayo sing rukun. Kuwi senggak goblokmu, kok sing sayo sing rukun iki senggak. Senggak karawitan. Monggo Mas dilanjutkan. Nggih. Dengkule suwek. Gaul modern. Mari dicakar Mas. Mari dicakar. Kucing. Iya. Iki sama nih ngisi acara loh. Dengkul sak bubure suwek. Suarane lagi ajur iki Mas. Tapi tasih kepenak lho Mas. Saestu lho. Aduh. Niki wae Muat-muatne iki Mas. Ya mboten apa-apa demi Pak Suwito. Iya, Nah, Iya. nggih. Niki nyuwun sewu Mas Demi. Nggih. Lek cengkok-cengkok Banyuwangi dan sekitarnya niku jenengan wis mumpuni, wis tidak perlu dipertanyakan. Wow, Sik belajar Mas, sik Alah belajar. mboten jenengan Masih wis belajar saya. luar biasa. Ning kula niki sing kula gumune kula pengen ngertos. Napa niku? Pamane sampean cengkok dandut ngoten nggih. Lek Banyuwangi kan luar biasa. Apa mengertas jenengan cengkok dandut ngoten lho, Pak? Mboten sakit kula. Lah cocok nek sakit niki kula betok guru lho. Aku terus wis to iki tak karyakno wis to ayo. Iki berat iki. Niki dangdut Pak. Nggih, Mas, nggih, nggih. dangdut. Pengen Itu loh tuh. wis to niki insyaallah bulan Desember mewakili Indonesia dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Nganu napa niku? Didu kali banteng. Ya. Kono apa? Nggih nyanyi dangdut niki. Mas. Ayo jajal, Mas, kelaminan kelabu Mas. Wau kula kalih komet nerone jenengan Banyuwangi. Saniki gentosan. Sidik-sidik gitu. Wah, jenengan ketinggalan kesumuan ya. Oke. Jan tenanan iki Mas Dewi. Ayo kudu tenanan kok tepi-tepi kok se Wah, nggih, Pak. Ah, nggih. Kudu niki. Kedah dites niki. Ya, harus. Ayo komen dhisik. Aja copoti ngawur. Nek kono coba tak. Malah mbak HP mesum lho kowe iki. Ayo. Kau bagaikan rahwana. Monggo Mas Demi jenengan. Kau Iki gak tau krungu aku. Ora apa-apa Mas. Oh tau wis tau sing. Oh penting jenengan nyuwara Mas. Wah. Kau. kurang dhuwur berarti Mas. Kurang dhuwur. Aja dur-dur. Lek iso didekne, aja. Kurang dhuwur Mas. Aja Mas. Aja gelem. Kowe ki ape nyiksa gorokan Mas Demi. Pisan kas Mas Demi kersane malam pas ayo. Kau bagaikan rahwana. Asik. Halo Mas Dedi.
Kau bagaikan rahwana. Ngono Mas. Sip. Bener apa ora sih? Hei, tapi nek diterusno mesti lagune ra ngono. Aku gak ero iku mau gak ero. Oh iya iso ngerjai. Niki yo mosok yo guru satu lagu aja. Aja, lek iki mau kan wis nembang single. Ya, Saiki digandeng nih. gandeng nih duet. Duet. Duet ya Mas ya? Mas Demi, Oke, niki siap. jenengan kula berikan kebebasan Oke. untuk memilih Milih yang mana pasangan duetnya? Ini yang baru-baru saja yang baru pulang dari Hong Kong. Nih, namanya Mantuk Lee Hong Kong. Ming Cho. Mbak nih. Iki butin kok so limicuk. Ya Allah. Masa pangkling tau iki. Oh, Yuten dake Ngapur limicuk Mbak Muji. Mbak Puji gundul ngamblek no sapa kuwi kok Mbak Kok Puji. mang milih jenengan niki napa niku? Tuh. Padalang ra nderek, kok padange teng lenggah teng mriku. Usah. Ha nggih, dipilih amat langsung dipilih nih. Sik Kang Putih, Pak. Ngerti? Monggo. Oh nyanyi dhewe. Kang Budi. Wow. Nggih nyanyi dhewe tapi didampingi. Jenengan mriki kalih garwane napa mboten? Nggih, kalih karo. Kalih bojone. Oke. Cocok. Ya berdiri ya. Iki carane rumah tanggane rusak. Ayo. Dua. Satu, Mbak. dua. Ayo, dua. Wes. Ayo. Dagelan ngene iki mesti. Ora, jenengan kedah Sekalian Ya, untuk ya, ya. untuk mengetes rasa cinta istrinya jenengan loh ngono kuat ora. Sebagai penghibur itu harus mentalnya kuat. Kalau sudah di atas milik umum. sampean kula komet iki Kalau di atas memang kita menghibur, kalau di Menghibur. bawah turun jobo kula niku. Lah kok padha? Padha kali kula. Ketoke guwagan ning dhuwur panggung bareng sentak bojo ya klimpruk kaya cacing. Anu satunya sebelah kanan, Sebelah kanan. satu sebelah Sebelah kiri. kiri. Gitu loh. Aku tak sing memantau sang istri. Mas Demi tengah Mas Demi. Amit. Aman tuh. Enten mana? Aman. Istri piye istri? Aman. Mepet, Mbak. Sing kudung coklat niku ta? Aman. Ngawur istrine Mas Demi dudu kuwi kok iso. Kasih kunci. Iki lho, iki cocotes, Pak. Mbak. Mepet. Siap, gerak. Presiden kanan kiri, satu Sabar ya, langkah. Bun. Satu langkah samping kanan, samping kiri, gerak. Siap, gerak. Nek kiwa tengen nek sinden iki cocoke lagune kuwi lho, Mas. Lagune piye? Enak kates kantuk ampuk sing duwe beluk. Mempek Sampean kok krungu lagu Weh, iki? lho lagu kuwi Mas. Aku nek ora nyetel kuwi gak iso turu lho, Mas. Jujur nek gak salah sahdu. Sadu piye kates gantung ya sadu. Siap, gerak. Presiden 2 pegang tangan kanan kirinya Mas Demi. Bojone mulai panas. Sementara aman. Yang mesra dong, yang Mesra. Kena dagelan remuk. Iki kok lak nganti dadekne perkara. Gak apa-apa. Ora kan masalah, kok garwane Mas Demi kula urusi. Alah kuwi ya padha ae pengkhianat. Lah kene kan membantu teman. Ora apa-apa Mas, ora mendino. Iya. Lagune napa kalau boleh tempe? Kalau boleh tahu. Tempe. Apa iku Mas? Apa iku Mas? Mboten empun. Iki lho jenenge napa kok kene mumbul kok sing sindene malah mumbul. Oh. Otomatis tuh. Niki nyuwun sewu Mas Demi. Nggih. Grikis niku tegese napa to? Krikis itu grimis. Wah, grimis. Kalau kinten to anak cilik terhuntune Oh grikis. iki gigis. Beda bahasa Mas, Iya, iya, kasana iya. bahasa yang ngaten Iya, iki. iya. Mula luar biasa dalu punika istimewa. Nggih. Enten sing saking Banyuwangi, Nggih. enten sing saking Bojonegoro, Kediri, Nggih. komplit tumplek beteng mriki. Mulane diaturke matur nuwun pertama untuk Bapak Suwito, kedua untuk Ibu, manten berdua Mas Turun kagem Mas Demi, Pak Dalang matur nuwun, ugi Ibu napa niku Bu Puji. Ponisah matur nuwun. Sapa? Ponisa iki tukang padang lho, Mas. Nyuwun sewu Pak, tukang napa Pak? Lah kuwi penting lho sakmene mbiyane gak didangno. Tukang adang sinten? Ponisah. Lho kok ngerti? Lah nak wilayah Centong dan sekitarnya iki kuwi. Berarti wis hafal karo sing adang ning kene. Iki piye to iki? Dan sing masak sayur. Anek Surati. Ngawur Mas, ngawur. Sumpah lah mbok takone. Piye ta Bu sing masak sayur Bu Surati? Lah, Lah kowe kok ngerti sepurane ya Mas yo? ora dadi popo. Alah ngerti pisan ora dadi popo.
tukang masak sarung. Lah saiki lho paling ra ngerti. Nyuwun sewu Mas Demi, kula tanget iki lho. Nggih, nggih. Iki modele sok kemeruh kok niku. Ora kok kemerus rawuh. Sing masak Sing masak Bu Surati. Surati, Lah saiki sing tunggu beras apa? Sriani. Ngawur neh. Takone kok Piye iso to ngawur. Buleres? Iya. Bu Sriani. Lu pengen jagong kok. Takon apa emane-mane utekku lho. Walah. Takon ya sing angel sisan. Ah selingkup desa kene nek ngerti kowe. Iya. Sapa sing dadi bedan kene nek ngerti? Ah bedane Sapa? Bu Tutus. Oh, cah cilik kuwi nek sambat apik. Anjay. Lu ngerti di anjay. Mari kakan mobil legend caca iki. Anakku bareng ya ngono. Aku lagi teko tek. Weh, ayah anjay. Termasuk api anakmu. Ah, berbakat. Lek siji iki nyuwun sewu Mas Dewi, kula tanglet ya. Wis ngaku ngapal ya kuwi tok. Lah jere kowe serawung. Lek siji iki lho, nek sampe ngerti jawabane, dina iki bayanku pek. Pek bayan. Pek bayan. Tenan lho ya. Yo, Iya. sapa sing dadi dukun pijet centong kene? Geblak kowe. Ngomong. Tuh, kok toko dukun pijet barang to. Alah, mikir terus stroke kowe. Ayo. Sapa kowe? Busutin. Angka kowe bayarmu kere men. Kere ojo ora badhok kowe, ha? Upama. Ya apa? Etok-etok. Ora iso kowe muni dhewe disekseni wong sakmene biyane. Mejo negara kene adoh, men. Putin kowe tak urutno matamu piye? Matamu dhewe iki bocah omongane diatel. Mata kok diurut iki ndak enek to kok. Ayo. Iki kali napa mari? Malih. Sale nyuwun Nek sewu. kula no oke mawon, Oke. Lah Mas Demi. Loh, kowe gak ngerti infone? Piye? Info dari Bapak Suwito bahwasanya Mas Demi ini nanti nyanyinya sampai sak jeglek listrik. Nah, urung jeglek urung rampung. Nyanyi terus nganti subuh. Iki jenenge nyiksa. Napa Mas? Tembang salajengipun. Oke, sik. Sampeyan riyen belajar teng pundi to Mas? Vokal-vokal nih. Grimis pengundang. Oh iya, manten sapa jenenge? Ten anu Mbak Masam, Mbak Febri Masam. kali Mas Sam. Ah, Masam karo Mbak Febri. Mas Sam. jare jaluk Oslo mau awake. Oh iya, Oslo. Oslo. Ini lho. Ayo Mas kok bengi Oslo. Kok bengi Oslo? Mantene mantan. Oh iya. Kowe dhewe dadi nganten rek jere raso malam pertamanya apa? Gak iso. Lah nek Mas Febri karo Mbak anu Mas Sam Gue karuan kamare siapne apik. kamare apik. Aku gak turu dadi siji sak kamar kok enek mbae. Enek ponakanku. Aku malam pertama ora iso ngopo-ngopo to. Lah terus piye? Yo wis tinguk jam 10 tak delok mbae kok yo ora turu-turu. Aku setengah rolas ngelilir tak delok urung turu. Ayo, Mas manten. Ya Mas Ganten. Oke, ya, monggo Mas Sam Awi. Oke. Putra dari Bapak Suwito, Gagah Perkoso. Lah bojone ndi? Bojone Bojone ndi bojone? Tilem. Film ngangge sing liyane mau. bojo kok mbokon ganti iki piye to kaya bojo ya tetep Mas, kuwi. Mas. Ya monggo. Iki Celak. Jare melok nyanyi mau. Melok nyanyi apa joget? joget Oh iya, kudune melok nyanyi kudune. Grimis pengundang mau Ya nggih. neng dekor bisik-bisik Oslo-Oslo wae engko jare. Tapi sampean mboten napa-napa nggih. Joget mboten seneni bojo nggih. Allah. Aman nggih? Oke, siap. Bojone sampean temu ndi? Kamar. Oh nggih, kula tilikane riye. Ngawur iki. Mastikan sari tenan apa ora? Kok gege ndang ngluyur-ngluyur duku punti-punti. Lah ya tak deloke tak Tunggale kowe kok. Jenengan Terima kasih. suaranya istimewa di atas nada rata-rata. Rata-rata suara. Wis pokoknya niki kan namung bebungah suka parisuka nggih Mas. Ampun dilebetke manahe jenengan. Sementing sampean awet rumah tanggane, ayem rumah tanggane ditebeke saking sambi kalanipun. Cinaket ki rezekinipun. Amin. Amin. Kinten kan domyak dhewe ki. Ayo tak saki padha apa ta sing diomongke ki apa to? Dek Karti. Dalam. Sikilmu ku lho sotang Kok prak. ngerti piye tapi surat. Surati. Surati sapa? Nyuwun sewu Mas nganten. Kinten pengen gadah putra pinten jeng ben? Kalih mawon. Hah? Kalih mawon. Mboten manut anu apa omongane komet mau 3. 3 Mas. Sing setunggal goblokne. Kangge ngomong mangke Bu elek jenengan pun sepuh mangke niku sing dingengeri. Aku kali nak sukses kabeh repot itu. Ya ya. Kula jeneng sampean.
kok iso kenal kali Mbak E niku ceritane pripun? Lek kados kula kali bojo kula riyen kenale pas teng kampus. Oh. Kula kuliah, bojo kula kuliah. Kula semester 2, istri saya semester 1. Nek niki kan teng penjara kenale kali bojone. Yo Met ya. Yo. Kenale pas napa jenengan kali istrine jenengan? Pas Ngaret. solar. Hah? Pas apa? Lek solar. Golek solar. Lagi lo sepele lho. Oleh bojo pas golek solar. Oh, alah bojo kok modele kok saingi modele. Bojomu mau desel ta? Ora ngono. Pas masih kulaan apa tumbas solar tenggene Sing pom. kok romantis lho, Mas. Terus Mbak E dadi tukang pom. Oh, bakul pom. Kok bakul pom piye to? Ini tukang isi lho. Sing jaga pom. Oh, iya. Terus sampean klirak-kiri kali Mbak E. Oh, langsung nyuwun nomor. Nggih, Nomor togel. ora. Nomor HP. Nomor. Neng guyu kaya kancaku jenenge Kipli. Kipli. Iya neng guyu yang ngono. Dhewe nak omong ya ilang ngono kok. Akhirnya turun Cina kok. Aku turun panas. Berarti ini sampean senenge ndak ada paksaan dari pihak keluarga. Seneng tenanan. Alhamdulillah muga-muga awet ya Mas. Nggih, sampean ya kudu seneng awake dhewe saged menghibur Pak Bagong. Kok menghibur Pak Bagong piye to? Lek mau ya. Awake Ya menghibur masyarakat. Nggih, masyarakat Salam. menghibur Pak Bagong piye to Koso? Selain lagu Gerimis Mengundang, sampean yang kuasai Mumpung tasih enten Mas Demi. mumpung tasih enten iki ajeng diringkesi campur sari. Direkesi piye to kok? Ya sak madyone sak rampunge kok. Pindah no, Dok. Masa campur sari double? Pindah double 2 tempat. Kondang berarti. Satu tempat ini, Terus tempat istirahat. ngomong mulih ngono wis. Mas, lagune napa? Mumpung enten kula, mumpung enten Mas Demi. Mas Demi. Mungkin nak dangdut kula campur sari. Mungkin nak urusan ke Banyuwangi. Banyuwangian, Mas Demi. Malaysia, Mas Demi. Monggo. Dan nek masalah tayub Gitu, Man. nek masalah tayub urusane Pak Bagong. Go Mas, go. Pak. Ya. Ya, Belum Aman, ada Bro. lawan. Lu ngoten mawon? Oh, bayar. Berarti. Duh. Iki dagelan apa tukang palak to jane kok bayar gitu. Tak golek nih. Oke. Ayo. Loro 50-an. Kok nderem. Saya Thomas Komet. Pripun? Iki lho. Iki anu, Iki sendale sapa? ora jere titip. Ngawur. Sampun niku mawon nggih. Nggih. Ngoten tok. Iki kanten kok medun ya karena ngantene wong sing ngantene dhewe. Gue lho. Ayo kon medun. Kan medun. Nggih. Kan medun karo ponisah lho. Kowe kok apal ponisah barang iki lho kok. Wis matur nuwun Mas. Nggih, monggo. Tos atas nggih. Mas nganten. Nggih, Mboten pengen ninggalin napa-napa Mas, mboten. boten Monggo mboten napa-napa. Los niki gadane jenengan. Siap. Lali ngantene. Padahal Dalam. satu lagu lagi. Oke. Sama sini siap. Ya Oke, sampean. Oke, siap. Oke Mas Demi. Kare-kare Mas, kare-kare karo sini ya. Nggih. Aku bingung semawur sampe Pak iki. Loh, aku padahal ra jelas lho, Mas. Sing Pak iki arane sinten Mas? Niki Pak Komen. Sampean Pak Dodo. Pak Dodo nggih. Oh, alah. Kenging Kula napa? komen iki Pak Gandu. Ancen aku dulur gandu pentul. Tahu apa. Pripun Mas? Nggih, nggih. Bayar sekali-kali niki kula kalih Komen iki diajari Banyuwangen Mas. Nggih. Napa niku? Soale insyaallah tanggal selawe awake dhewe anu tanggapan Banyuwangi. Banyuwangi Mas. Monggo pinarak teng griya. Saestu. Monggo. Napa gadah kriya? Wonten. Napa gadah kriya ya Teng duwe. Purworejo insyaAllah. Oh, Kuarjo nggone anu gandu. Oh, lah niku. Cedek gandu. Oke, oke. Kuarjo. Dulur lanang kula. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Gandu cemple Oh, nggih, nggih. Kuarjo. Jenengan apane niku? Rencang. Oh, rencang. Nyuwun sewu Mas, sing Nggih. tembang sing riyen napa sing lawas tapi jek kepenak. Napa Diajari niku. napa niku? Mane. Oh, niku. Ya niku lho, rale saiki ya Mas. Kersane mangke kersane dituruti niki kalih kula. Gentenan nggih Mas. Ya. Maning-maning iso. Maning-maning diloro ati. Cukup. Sip. Saya ganti kowe, Mas. Kaya Mas Demi, sing koe. Maning-maning ison. Maning-maning diloro
Hampir. Hampir. Tuh, ayo. Karo aku. Ayo tuh. Situ. Ayo Mas sampean. Man. Kowe ora kelemahan kuwi vokal goblokmu. Masalah. Ayo toh. Nada didengarkan. Mas, ojo pati mendeli aku dia. Ojo menteli. Santai. Matamu kayak sentolo. Kamu dhewe ngomong sentolo pite. Maning. Masuk. Maning. Digawa lara mati. Sing nyanyi Doraemon. Isih ta. Jenengan nate ngertos film Doraemon? Nanti. Nate ngertos? Nggih. Jenengan ngedere ngertos to? Dabinge sapa sing ngisi suara? Sinten niku? Jajal dites. Wah, Nobita. Loh, Doraemon to nggih? Keluarkan sekarang ya. Ini adalah pulpen otomatis. Puas. Pas to nggih. Niki pengisi acarane niki. Jenengan ngertos film sapa Jarwo? Nggih semerap. Pengisi suarane iki Jarwo. Nggih. Jarwo. Adit, coba kamu sini deh. Masa? Sopo, kamu juga sini, kamu bantu itu loh. Ya toh? Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Haji Mahmud. Minum yang ada gambar badannya. Oh. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Tunggu loro. Berarti besok saya akan membeli larutan penyegar cap kaki 9. Tuku pira? Tuku telu. Sampean tuku Mas. Tuku Mas. Kula setunggal mawon. Berarti kene. Larutan penyegar cap kaki keple. Aku mau lali arane sapa Mas. Komet dan juga Mas Dodo, terima Iya. kasih. Moga-moga sehat terus nggih. Amin. Beserta keluarga dari Bapak Suwito. Pak Suwito Nggih. dan juga mempelai berdua moga-moga padha sehat kabeh. Amin. Tunggu dinungo Mas. Monggo Pak Dalang matur suwun mugi-mugi jenengan juga sehat. Nggih. Niki langsung baju teng pundi, Mas? Teng hotel. Pindah teng pundi? Langsung kundur kula. Oh, kundur. Nggih. Nggih. Mugi lampahan jenengan pinareng selamat Nggih. wilujeng. Amin. Ya, amin matur suwun. Amin. Nggih. Monggo dirakan, Mas. Madhapipun nggih menika Kang Mas kula Mas Demi Rocker. Umulane gending. Kodhok ora. Ketemu nganten loh. Lah nuwun Mas Demi nggih. Yes, sehat-sehat selalu. Bapak, Ibu semuanya hadirin semua yang berbahagia. Makin malam makin petang. Tentunya. Kok usul wilan karo Mas Demi nyapa lho? Lah iki kan ponakanku tuh. Mas Demi? Lah piye tuh, Pak? Lah kok iso? Wis ora usah dibahas ya. Patune. Lah sindene kepenakan ora nyanyi Lah blas. nggih niki dereng ditajake presidene, Pak. Ije, Nggih, niki nggih. Mas Dodo ya. Nggih. Kalau Cak Komet iki diaturi jumenenge kabeh. Ngoten nggih. Heeh. Nggih. Siji, loro, telu, Hah, 4, 5. ngoten nggih. Ngadeg bareng kur. Nah, Ya, cocok. joget bareng mengko sing paring komando Mas Dodo karo Mas Komet. Siap. Yo. Perkara gerakan tak pasrahke. Siap. Ya, monggo. Ayo, ngadeg kabeh. Presiden. Ya support kele, sele. Pakai coy. Ayo Mbak Ratu geser. Dia maju dia. Macane Mbak Ibu. Ije Mas Dodo, Mas Komet. Enji. Heeh. Ugi niki Pripun, wetene iki pripun? sampun cekap ketingane limbane kan niki ampun diwates sing atus sementen iki to nggih. Ije sampun. Mula kene ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngemugati nggih menika Bapak Suwito. Mugi-mugi sabadane adicara menika Bapak Suwito
saha keluarga agungipun tansah pinanggih bagya mulya hayu Amin. tentrem. Amin amin ya Kagem rabbal temanten alamin. kekalih, mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih Mas Dodo, kula pribadi kalisan kanca inggih menika Campur Sari Bagong Rinenggo, Nggih. kanca kerawitan sedaya, Nggih, salam kenal. Nggih. Mugi-mugi tetap sambung untuk selamanya. Amin. Saat gugur Nggih. niskala nir ing sambi kala. Amin. Tetap manggih bagya mulya. Amin, Amin. amin. Sugeng tindak. Nggih, Mas sembah Dodo. nuwun. Pangestunipun Bapak. Salam sedulur. Loh. Bu, jane asline aku yo urung tega. Asline kula pun tega niki. Aku durung. Mas komen sembah nuwun. Nggih sugeng tindak. Nggih. Mancing seduluran ya Mas ya. Monggo. Monggo. Kuku sing tupoku